namanya enggak nyebut. Tak nyebut. Kayak reokan ditutnya anakmu. Ya ya. Reokan omah dhewe ditutnya anakmu. Ya iya. Kowe ditutnya anakmu. Kowe ngono. Yo. Ya sih kak, ayo.
Pak, karo dos. Iki wis diopo karo Krendha. Ya matur suwun karo dulurmu nang kene. Matur suwun. Ya hubungane apa dicukupke? Matur. Hei, kendang ayo. Ada ini emang. Yo, kena yo.